Oh, tak sosek malah. Yo iku duweni Iki mending gebal-gebal ke koper ya. calon bojomu. Kang Bumo ora pareke bapak aku. Tane 10 menit to, Dik. Aku sing ngarani. Ning kalang juan hagara pandamu untar demon leraga konang soram sorote tanpa adang kembangi kakangku sing tak tresnani becik kakang Gathotkaca kakang Antareja dasar kakang Antasena ya wis anggeni ya wis anggeni piye cah dendeng kene ya Kang gawe para sepuh wong lanang kok bocah lanang iki wis umure udakara selami taun kuwi supaya enggak mungkasi jejakane kok sing bisa ngene lek nitik muka dimahmu omongmu ngono wis ajae wis seneng karo wedok wis saiki kowe kondo nek pancen kowe wis seneng karo cah wedok bocah endi anake sapa jenenge sapa mengko kakang-kakangmu cah telu iki ingin bakal budidaya matur nuwun amin kawigatene kakang Antasena kakang Antareja kakang Gathot baris wae yo kan baris wae dino samengko kuwi sanggeni nedeng nandang kunjana apa aja angelane lho nek ngomong iki wong saiki cokol mongso ora ngerti kunjana apa ki apa ora nedeng kunjana kuwi edan apa kuwi lara sing lara edan utawa lara kedanan ya kowe ngomong lara kedanan wong wedok malah dok aku ora kunjana barang ora ngerti mbok sing selektif bahasane iki mbok sing gampang dimengerti karo sing domen sami ngono maksud tenang aku gandul kayu pion lawan bocah saka gunung yo jenenge Endang Jaya Resmi Ahmad Jaya sak Remban Begawan Jaya Sabdo Wis ki mantuk. saka pertapan Cemara Gading sing wong ora karek batinku Kakang. Miwat langit ning kawan anggra panda mungkar Udah. Kasolan pasaring hormating genono Rokene ketok. nasare mongso ngati Jam gari. selamat menikmati bisa gini 3.000 blok. tadi Ketok kok kene. kuwi gandul lawan putri saka Cemara Gading kan manjane perban karo Jaya Sabdo sing jenenge Jaya Resmi iya lek mau ketemu udakara seminggu kepungkur naik waktunya kan jagat nyawang medun
ana senggan kang meninggalkan sir kuwi raung niku. Lah ana ono wanita ing sing barno. Tak kerjain takoni aku jeneng Jae resmi sing matakan wong dadi. Karo mangkatan, Bro. Ya. Aku lah cara tembus sing mentereng mau berbeli-beli. Jadi bisa gini seneng karo wedok ora kena ditutup-tutupi. Bocah karo banjo tak kerjain takoni lajeng ngobrol sedina. Perkasane tak takoni wong kowe tak pek bojo ngono piye carane? Jawabane bocah ora jawab apa-apa. Ora langsung apa-apa, langsung kukuti kumbane mengkelepat liman jangkah saka sak pangapanku. Perjaya resmi mau mengo memburi. Nek pancen kowe tresna karo aku, tembungen aku yang wong tuaku lho. Kaya ngono lah kan. Iki jenenge tresna jalar saka delok ngubah-ubah. Laku ni ngono dheweke bali pelanggaran. Kaya dene sebet pun lanang-lanang saringan iku kakak. Kakak mau coba kakak apa sih kok? Oh, tak sosek malah. Yo iku duweni kakak. Kakak ini apa? Putri saka belum semua gaji. Yo aja pati. Yen pancen wis kok pake wasap gagah kesike. Gak ditangan. Aku gak bocor akhirnya memberi wakilmu atau mungkin selamanya orang semua gaji aku tuh jangan yo ini kok sangat kok tambahkan kok sultan kakak terus Wahyu Senopati, aku yang ketemu kakak Bumong Jonosan. Lakon Inggris Kubrono, aku kalau kakak Bumong Jonosan. Remanku memang Jonosan. Iki mending gebal-gebal gawe koper ya. Tahun bojomu. Kaya jane resmi, yo. Jaluk pandur, yo jaluk pandur. Tati ya, Andre. Apa sing jaluk? Cukup manik mustikane bumi. Pokok wis sing duweni wong Betari Pertiwi ing Kaliwangan. Eko Pertolo. Aduh kena ndase. Kaliwangan Eko Pertolo kuwi papane ning jerone bumi. Yo. Mula Astagfirullah. ora urung cukup manik musikane bumi diparingke kelawan
Kakang Bungo ora diparingi lawanan. Tene 10 menit gede. Aku sing kakang tinggal. Piye Lah iki sama. aku berani ngobrol sebelum makan. Tuan nanti ada ngobrol. Kailangan kok perkara ku mamane karo dulu. Yo. Monggo kakang Diporo Suwomae ora iso. Kudu berlaku. Kudu ra ketok, Jak. Supaya jok ono ing kailangan. Color biar lah. Lah iki lho. Aku ora bisa adres bumi. Ora mulai ya. Lah iki ponakne nikan iki nggawa koper iki. Nah iki. Ndang yo. Iki rupamu kaya Rizal to. Stephen nek piye to? Stephen. Yo to Stephen. Ora Stephen. Wes aku tak liwat kene. Mas antar enggak? Enggak usah, Mas. Enggak usah. Oke, siap. Makasih banyak, Mas. Oke, siap. Saya kecepet lawang. Oke. Dealer Mas ini. Oke, dealer mobil. Mas, kita cara apa? Udah bentem iki. Oke. Ya. Anak Yai Ngobdo Bini Ono Jawa padha becik satekan muyung ya iki wong betari nek kala semane kula beti kula ngatur ya wis tak ngomong kemang sing kemurung sungguh lakone kaya menika apa omong iki ati opo iki ono Nyawayangan yuk. soal kula mriki badhe ngambil wujudipun tuku manik mesti kae bumi ana kula minangka srana dhawuhipun adi kula Bapak Wisanggeni kawin calon temanten putri menika nyuwun bebono wujudipun tuku manik mustikaning bumi mongko lumayan jagat kurming Batara mriki nggih kagungan cupu manik mustikaning bumi nggih namung paduka Sang Dewi menapa dipun paringaken ya tak paringaken kula kedah nyewa sasen pautan ora sadar kanggo